Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menurut saya mah los, ayo oke klarifikasi guys yo. Asine iki video iki pegang, tapi iki wonge njaluke ngono guys, wis kita turuti yo nek kene kleru yo sepurang. Iki video ini tertujukan dikongkon guys kita disuruh buat video klarifikasi dengan orang yang bersangkutan misalnya. Ibu yang punya rumah yang beberapa kali kita singgung mungkin karena aku dan istriku pengen beli di situ sayang yo. Lah mungkin dek ini apa jenenge ning aran iki aku kan mulai ngomong ning mae karep ngerjani mae sayang yo. Kowe mbok wis deal ngono to. Nah aku guys sebenarnya mbek bojoku iki juga apa negosiasi berlangsung sayang. Negosiasi berlangsung sama beliau. Sempat guys dari harga segini ku 5 bulan wong ngubungi meneh, didono meneh sayang yo. Terus yo iki nek jarene awake dhewe gak kenyang guys yo, tak dono wae sekalian awake dhewe ngomong. Jarene iki videone mak ndek wingi melanggar norma-norma. Kan mak kan rono kan teko ngono kan. Piye mbok ndek wingi? Yo teko ngene, Pak niki griyan regane pinten Pak? Kali karo dilalaki ya tukang kebon iki teko rono lho. Ya kok berarti rezekiku kan rezekiku yo. Dari anakku kabeh tuku wong tuwek iki kan yo ndelok-ndelok lengge. Ambek bojo karo ibu make sayang. Tapi iki wis deal mbok kuwi ngono ta. Wis iki aku yo penasaran le kok tanah yo mbok. Regane yo. Mau niki 1,5 M. Wis 1,8 M. Aku menyang wis men 800 lah. Dilalah duitku kena tenan kok Mbak Romo kuwi. Oh sing saem-saem iki to. Nah, wis ya wis 800 iki cek ngedereng ae. Ya ape tuku, pokoke tuku. Lah aku iki penasaran tak delok omahe. Lah dilalah tukang kebon nenek. Lah aku kan yo teko, Pak niki iki jane tanah pemerintah napa tanah dhewe. Tapi wong tiange sanjang mpun anu Pak, mpun sertifikatan iki Pak. Nggih katose nggih ngoten. Lah nek yo wis ngono. Aku kleru. Ya wis jadi permasalahan kuwi guys. Lah nek tapi tak cekno mbek bojoku kuwi teko ning sapa sayang? Di notaris ibu. Iki pancen yo wis guys, wis SHM. Aku bayar kok. Wong gak gelem ngecekno bayar piro. Lah kuwi aku mergo aku cocok ambek bojoku, seneng. Ngono to tak cekno. Sayang yo, tak cekno dikeki apa jenenge? Sofale diparingi yo wis SHM. Aku kayaknya wis ditekono ning badan ngono kan berarti kan wis terpercaya ya guys yo. Lah mae jenenge wong apa jenenge narani kan wong kawak, wong ora mudeng. Kan apa jenenge sejarah Ibrahim pun juga kuwi adalah rumah dinas pancen yo. Lah ndek kae iki kan aku dijak jalan-jalan Pak. Pak omah ngene iki pegawe ngene iki. Ngono iki piye Pak? Ngono iki nggone ora wenang adol. Pegawai migas lho, pegawai migas. Oh ngono Pak. Iya, berarti ditinggalin itu udah kosong-kosong kuwi gak wenang adol. Lah nang pikiranku kan yo ngene, ndek tekok ngono tok lho. Tekok mau ngono iki tanah negara apa wis sertifikatan Pak. Lah sing kono jawab nggih jenengan tangkat mriko. Lha wis wis ngono. Lah wong tekok ngono tapi wong wingi kula sanjang niku pun omong-omongan pun sertifikat iki. Kok ndekne kok iso muni wong nek wong pinter cah. Aduh. Iya, aku bingung cah, wong pinter muni ngene kok ya kleru. Wonge njaluk apa? Apa nang ngarani? Ganti rugi materi njaluk piro le, Pak? Pak, aku omong ngene kok ya kleru le yo. Wong kok pintere kok ora goro-goro, Pak. Pak, jenengan pinter, Pak. Wis tak takon pinter. Bu, jenengan pinter, Bu. Jos pokoke niku. Wong tekok ngono kok njaluk ganti rugi pinter, Bu. Masya Allah Bu, wong kula ki wong desa mlebu ora ro. Lah aku ya tidak kae diupeng-upengno bojoku nek kuwi tanah negara. Lah aku ya ora ro iki tekok ngono. Tapi kan mae kan pancen tekok ngono kan yo tekok tok Bu tidak menjelekkan. Oh kan jelekno lho aku. Tapi terus apa jenenge dan ternyata wis tak cekno, lagi tak dono juga ngomong-ngomong ki nek kuwi wis aku bener cocok guys mbek bojoku guys. Apa wong-wong liya ngomong salah wong liya iki ngomong ning komentar kuwi anu Mas. Apa jenenge omah londo berhantu ngene. Kita sudah menyampaikan itu sayang. Karena memang rumah itu insya Allah bakalan tak buat untuk aku dan istriku ini
base camp Caca. Jadi aku juga apa tanggung usaha juga arepku tak rumah produksi, aku buka apa jenis usaha biliatan kono ataupun kepiye ngono to. Aku sebenarnya mbek bojoku ki wis ngenyang, wis ada planning. Tidak usah dijelaskan planning kita sayang. Pokoknya ini rumah itu yo wis ada lah gambaran apa piye-piye iki wis enek. Cocok dengan kita sayang yo dan kuwi ibaratnya pun kan sudah tidak bisa dirubah. Berarti bentuk iki oleh direnovasi tapi tidak bisa dirubah. Enggak masalah. Aku mbek bojoku sudah cocok. Dari harga yang ditawarkan wis pokoknya 1M lebih guys yo, 1M lebih terus sampai medun dengan harga yang cocok. Iki guys yo awake dhewe iki bener iki aku dengan yang bersangkutan yang punya rumah itu sebenarnya karek ganduli apa sayang? Pajak penjualan, pembelian dan balik nama dengan harga 1M lebih tersebut itu. Nah, kuwi sebenarnya iki aku beliau ki wis cocok, wis deal dengan harga segitu. Lah, cuma kuwi cek ganduli ki mau lho pajak iki tok. Nah, pajak iki tok aku ki juga sebenarnya mbek bojoku wis toto-toto. Wis sayang, gak apa-apa. Dengan harga segitu, kene karep golek pajake wis sayang yo. Aku mbek bojoku kalek wis yo oke. Lah, wis apa oke, delalah oke. Nggih ngirim gini-gini iki njaluk kerugian materi, njaluk apa ngene-ngene wis. Ya wis, kita putuskan aja untuk anu guys yo. Wis ngene sayang wis terus ora usah berlarut-larut yo. Maksudnya yo dari pihak kita, guys, terutama untuk Mae sama Pak yang waktu itu ada di video. Nggih, kita semuanya minta maaf jika ada kekeliruan dari omongan kita nggih, Mak. Tidak ada sedikit pun dari keluarga kita itu mempunyai niat menjelekkan atau sekiranya itu membuat angel-angel gitu loh ya. Pokoknya minta maaf yang sepurane ya. Nggih, pokoknya nggih sepurane pun ngoten mawon mboten usah panjang-panjang. Ki yo nduk aku alung wong aku ki alung nduk aku ki apa salahku aku njaluk sepuro. Tapi aku nek didawa-dawa monggo nek jenengan dawa-dawa nek pihake kula mboten enten napa-napa nggih Bu, mboten enten napa-napa. Kula ki wong desa mboten ero SHM ki apa gak ero. Rohku niku ki nggih ngoten niku wae wong desa. Jarine tekok niku ora menjelekkan nek masalah komentar dari ngono kan anu mengundang apa jenis komentar netizen ngene. Nek kan komentare wong banyak ya Bu udah di luar kendali kita. Ngono to. Ya wis lah, kita putuskan juga kan jarin wong kan lah sampean ngomong deal ngono kan menutup untuk yang lain beli. Ya wis. Wis ngene ae. Kita putus sing anu sayang. Kita putuskan untuk tidak jadi beli ae. Wis gitu ae. Soalnya yo amit ya Bu, maksudnya kan yo kita nek semisal tidak ada niat Mak gak wani ngonten ngene amit mboten ngantek Mak kula maksudnya gawe video bolak-balik temu terus kan beliau juga menghubungi terus nggih Mak tapi lek mriki kono yo ngubungi terus gak mungkin Mak maksudnya pihak kula kali Mas Dimas niku nggih ngetek anu maksudnya yo gelem nanggepi kan ngoten nggih nek ora gelem tetep dari awal wis ora gelem lah kenapa nek lah ngoten aku dadi wong tuwa ngene lho Bu yo lah anakku ape tuku ki aku yo delok-delok le Bu aku ki yo mok tekok tok ngono ae iku omahe ngene ora Bu anakku gawe omah-omah ngono ki Bu ya dikongkon wonge sing di omah le kowe ngripi omahe wonge ngono ki dikongkon apa ora dikongkon wingi terakhir wingi lho izin sampun izin nek sing wingi kan nyano nek sing dek wingi mbok yo sing terakhir tak delok kuwi adalah wong iki ngomong lho Mas omahku delok dhisik ngono kan sapa ngerti nek sampean cocok gak cocok sapa ngerti penontonnya sampean iso tuku nah dadi niki wonge berpikirane kuwi lebih luas lagi ki nek gak Mas Dimas tuku kan aku wis diiklano terus dulu wonge juga dewingi ning akhir video ki medono usahane lho Mas aku di usaha apa jenenge tahu Mas tolong videono Mas yo ngono kan aku mau ya wis lah kita apa jenenge enggak apa-apa enggak jadi beli di situ enggak apa-apa mungkin belum rezeki jadi karena ki cocok-cocok jenenge anu Mbak aku cat pertama tuku cat pertama aku nekokno Bu rupanya apa jenenge di apa jenenge dijual berapa sekian ngene selama seminggu sampai tak cek ning BPN kuwi bayar 250 aku wis bali ayo nek aku gak serius guys yo pokman ki wis tak tekokno ning apa jenenge ning BPN kuwi bisa enggak tak tekokno juga nek BPN apa notaris guys yo tak tekokno bayar 250 tau kuwi wis didono kabeh nek aman. Nah, terus apa jenenge nyang-nyangan dengan harga segitu oke belum deal. Nah, belum deal 5 bulan kemudian
beliau nge-WA meneh misalnya yo. Beliau nge-WA meneh Mas Dimas ini tak turun. Ya nak aku bareng kok iso ngomongan mbak aku bareng jan. Mas Dimas ini tak turunkan lagi. Tak turunkan lagi di harga segini gimana gini. Oke Bu, bismillah nggih kula putusi dengan harga 1M sekian ngene. Saya minta bersih, monggo nek jenengan apa itu nek jenengan ngomong apa jeneng arane kuwi dari mamane kacake loro mbak yo. Loro kene siji wis ape dione. Ya Mas kita segini tapi nek umpamane apa kuwi jenenge apa nek umpamane kuwi lho pajak pembelian dan penjualan terus balik nama dari kita keberatan lah terus aku yo ambil bojoku yo orang bales aku rundingan nah rundingan ngene lah jelalah mak teko rene aku coba wis tuku mbok ngono kan aku karep karek sithik kok karek apa jenenge ibarate karek iya karek gawing alah gawinge karek pajak penjualan karo balik yo karek balik nama kok aku mbek bojoku lan ngarep dari wis iso nutupi ngono kan wis lah oke ngono kan nah lah main video rono tek nekokno dalam main kleru ya wis dari videonya sudah kita hapus juga ya wis peman ya sepurane Bu nah ada karena klerune wong tuaku juga ya wis pokokan ya mungkin urung rezekine mbak ya untuk teman-teman nek nek didarani guys yo aku gak apa jenenge gak serius wis tawarkan apa jenenge lemah-lemah kalian apa terutama di daerah Cepu guys, Cepu dan sekitarnya ngene. Muga-muga cocok. Sing tak goleki pancen kriterianya adalah ombo. Bener ombo. Ya ora soalé ya apa tak gawe kuwi iki anu guys, wis koyok rumah kepinginanku. Dadi ini delok omahku iki. Guri ngarep enek. Aku ki meneh kan sapa ngarep enek space tinggo nganunan. Guri enek space tinggo apa jeneng kuwi taman. Dadi iki padha guys. Ya ora kalau Mas ra gawe lah aku berhubung ngerti omah seneng laju kuwi wah cocok koyo apa seneng pikiranku karepku ya tak tuku penjalan dengan adanya seperti ini ya wis lah soalnya yo piye wong tuaku ngono kan darane ngene yo ya wis lah urane sepurane ku nek ten klentak-klentu iki guneman kula nggih mboten elek-elek kuyane jenengan malah tiyang jaba niku padha cemruwing mak omah niku didol mak sido mak mbok tuku mak omah ndi lho, Nduk? Lajo. Setu Paripin ngono mesti. Setu Paripin iku lho, Mak. Walah, Mak, iku Mak diceritani marek-marek Bu kali niku. Ya kuwi yo mbuh, Mak, ngono kan. Ya kuwi apik kok bangunan Londo iki beda karo bangunan zaman saiki ngono to. Iya diceritani yang niku. Bangunan saiki bangunan zaman saiki karo bangunan Londo iki pancen ora apa-apa nih guys bangunan saiki iki. Mbok yo. Nyatane kuwi wis perang tahun. Pak yo seneng, guys. Asline kok seneng lho karek kowe tok, dil-dilan. Lah bar aku gawe ngono kuwi mau. Lah buke muni-muni kongkon njaluk ganti rugi, lek ku omong, ya Allah, Bu njaluk pira le Bu? Masya Allah. Kok bangetan men Bu aku wong goblok. Ganti rugi mek burune ora. Wong aku pengen wong goblok kok jenengane kok ape nganu kula nggih nek enten klera-klerune kula wau niku wau nek tanah pemerintah kula muni tanah pemerintah nggih sepurane tapi kurange kula wawasan kurange kula kepinteran nek tanah niku ki ndek jaman nika niku wong migas niku oleh nganggo nanging ora oleh adol roe ngoten dadi teng pikirane kula ngoten tapi cuma berkembang jalan terus kita kan juga gak ngerti step-stepnya kok piye dan ternyata rumah dinas itu bisa di SHM kan dan aku juga udah takut dan aku mbek bojoku bayar guys ya ora kene iki juga ora omong doang yo aku nek gak cocok lapo buat 250 mending tak ngonten bendino ya toh ngonten bendino tak 200.000 iki mek mau ya dikongkon karo buke dikongkon klarifikasi kon gawe video videone pun kula niku lho pun dihapus kali larine kula pun mboten napa ya nek mungkin untuk pemirsane juga wis gak usah komentar saya nggih rono guys wis komentar ini kita sudah juga soalnya yo korek-korek sithik guys emang jane bojenengan ngomong ngono iki ya tapi yo piye meneh aku juga manusia biasa ibaratnya yo wis purane nek mamane kita ada salah kata lagi jenengan ora ndang ngomong kali keluargane kula piye Mak lemah ditumbas napa mboten kok panjenengan gawe video ngeten jenengan malah sanjang ngoten malah wis Mak pasir pinten ngoten insyaallah mriki pun
siap tenan kok larine kula niku nek seneng. Aku ngomong guys, ambek bojoku selalu ngomong. Bismillah Bu, dengan harga 1M sekian gini-gini. Monggo nek mau jenengan bertransaksi hari napa niku besok atau minggu depan. Wis sayang yo. Aku be bojoku selalu ngomong, aku nek seneng guys sampe bojoku. Langsung ae ora basa-basi golek dino ngene. Sing penting ora dino Senin sampe tampa seren ngene pake. Ya ora aku seneng. Ngono enek masih banyak cete sing apa jenis cete tak anu guys. Aku selalu menawari beliau ndek harga segini Bu ayo monggo. Ngono guys. Yo, paman nek darane gak tenan guys. Aku mergawe yo bendino. Engko darane aku teh kotor kuwi asline ora gablek dhuwit. Wah, karek sing ngarani. Wes karek sing ngarani, guys. Ya ora wong aku intine mergawe yo bendino. Hanya wong sing ibarat ora seneng awake dhewe nek ngarani awake dhewe ora duwe duit ngono. Pancen seneng ambek sing ora seneng. Lah iya, akeh ora seneng. Soale aku mergawe yo bendino, guys, mbek keluarga kabeh, sik marang tuaku, sik mbok dhewe bojoku. Apa terus anu-anu kudu ora seneng kok ora dadi nyang-nyang. Lah rek dadi nyang-nyang kan ana carane le Bu. Jenengan pun gadah nomere disanjangi. Le piye le sida tuku apa ora le? Lho nek nek diomong koyo ngono. Lah rak yo ngoten e Bu, ngoten e. Nek muni ngono. Malah aku dikon utang bank bareng kok. Utang yo ora apa-apa. Aku gak ngene lho. Aku ngene lho, Mbok. Oh gak aku mah dikon utang kan dekku nek darane kurang yo ora jenenge. Apa jenenge awake dhewe nyang-nyangan kan asline yo luwih heboh dari apa jenenge dari hasil itu ngomongane kan aku dikon utang terus Mas sampean utang bank ngene. Wong cek enom ae tak balesi. Olah Bu, wong cek enom kok utang bank lha opo kula nek gadah ya kula tumbas. Tapi kan sebenarnya bisa aja guys, tapi kan aku pengennya dengan harga sesuai dengan kepengenan. Jenengan rego kan wong aku menyangku juga ibaratnya gak sing nemen lho. Ora guys, ora nemen. Ya aku 800 dek lho. Maek lho. Maek guys yo sing tanah ibaratnya sing tak tuku dituku iki. Hargane iki biyen piro? Rong M, 1,5 apa rong M. Guys yo kena yo nyatane sak sore-sore. Nah, kan aku kan belajar. Ya tau belajar dari yang sudah-sudah. Ngono lho, dari bukan dari orang tua aku dhewe, dari kanca-kancaku relasiku kenalan-kenalan bertuku tanah ngene. Makanya carane iki dinggu. Kaya ngono kuwi. Peh duwe dhuwit seneng dituku kabeh dil gak. Aku mah gak ngono kuwi ngono kan. Tapi kan dindi sabar, betah-betahan le nek memang wis warisem tetep wis tiba kowe. Nyatane kan juga wonge kan sing ngubungi ngedereng kan wonge, ora aku. Aku tuku tanahe renek nek aku ngedereng tuku tanah tak golek wong gak wonge dhewe sing rene tak kandhani. Wong anggere rene terus tak suweneni. Wis nek dinyang oleh ya oleh nek ora oleh ya wis aku ngono ta. Delalah diwe. Ya lah aku carane makku dhewe. Nah, nek aku mbek bojoku seneng. Aku ki ngene guys, golek seneng santai karena apa? Karena aku gak tanggung hunian. Kuwi tanggung kantor. Ngono lho. Syukur-syukur tanggung usaha. Syukur-syukur kena tak bangun kos-kosan. Ngono. Ibaratnya mbok kon tuku iki semene terus tak bangun langsung kos-kosan ngene. Bisa aku istriku insyaallah bisa guys. Tapi cuma kan gak seperti itu. Ya masih banyak pertimbangan yang lainnya. Nyantai lah ngono. Ya wis ngono ae Bu, kita sepurane nek ada salah katane. Yo, nek umpamane jenengan ibaratnya minta kerugian materi atau bagaimana, wis jenengan videone yang mana, bagian mana mae membuat salah, bisa jenengan kirim aja nanti biar kita jelaskan. Bisa kita jelaskan ataupun bisa apa jenenge kita pertimbangkan bagaimana. Nek dilanjutno nggih kantor monggo jenengan komputer. Videone dekne jek nyimpen nggih monggo jenengan simpen pun jenengan pripun apike jenengan pripun nek kene jenengan kan kongkon jarine kon njaluk sepuro nggih sepurane nek enten klerak-klerune kula muni ngoten mau kula nggih pamane wong gak trimone kan kuwi iki tanah negara wong kuwi wis SHM kok dari tanah negara nek zaman dulu mungkin mae nek jenengan sama mae kan mungkin masih tua mae pun zaman biyen nek tanah kuwi pancen iya tanah negara ngono kan pancen iya tapi saiki kan bisa
apa jenenge SHMK kata panjenengan. Ya mungkin zaman biyen ki orang mudeng ngene iki ngono to. Ya mungkin selepan nyatane kan sertifikat dan anu kan berarti kan bener ngono kan. Ya wis berarti yo apa jenenge kita ya sepurane yo kan kita baleni menang teman-teman sepengen beli tanah ibuke walaupun ini tidak di endorse guys yo ngono kan awake dhewe dengan senang hati medono nek kuwi tanahe tak pastikan penak guys ya ora penak iki kanggo wong sing kaya aku mbek bojoku dinggo apa jenenge dinggo sing seneng tanah ombu lah terutama seneng wong tuwek pun sing ndelok seneng pake sebenarnya seneng pake ndelok konstruksi bangunan omahe le yo tembok ki tak gembur ngene omah 10-an tahun ki ora rontok blas kok ngono seneng pake sebenarnya asline pun seneng Bu lan jenengan terus aja ngeten ya kula mangelu Ibu wis ra situ ra apa-apa wis gak satu wis ya wis jasa katu wis untuk teman-teman wis anu ae ndak mamane duwe tanah ibaratnya sing sesuai dengan keinginan kita makanya wong tuku menang milah ya to wong tuku iki menang milah umpamane bisa di apa tawarkan kita enggak apa-apa aku tapi golekku santai yo soalnya sing cocok karena kirane cek wah mau ngamangu yo jenenge wong nawakno kan urung tentu dituku ya to wong tawa kan juga ya wis nuku mamen aku wani nawa kok ya paman wis kok lho aku wani rono kan aku wis ndelok kok ya kan meni ya wis iki karek kowe deal ngono ku ya wis manut alah nek sok pemirsa Bu nggih pemirsa ngomong wah kuwi rumah berhantu kuwi anak sing penting kan kalau kula gendrone anak setane nek apa kuntilanak aku lho mbek bojoku los ya sayang yo wong aku mikirku kan ora tak nggo apa ora tak hunian ora ditempati lah yo ora digo mergawe iki tanggo mergawe akeh juga to panggon gawean sing ibaratnya digo pembunuhan berantai dituku yo ra piye napa padha seneng ya mbak yo wis ngoten Bu sepurane nek enten klenta-klentune guneman kula nek jenengan ape tidak nunggu dhuwur nang nggih monggo katon jenengan wong pinter kula wong bodoh tapi kula nggih omongan apa eneke pamane jenengan lanjutke nggih apa eneke kula mboten elek-elek jenengan nek ape do tuku lemah kono nduk silakan ngeru aku nek kae kepinteranku rohku yo kuwi dadi aku yo wis tak jelasno nek nang kono ki jare yo wis aku somong-omongan nduk wong wis duwe sertifikat yo wis Bu nek enten nek klera-klerene wis kurane sing kata ini tak tekankan lagi kita enggak jadi beli wis enggak jadi beli karena memang yo jane yo wis saneng ya wis ale karek dil-dilan ngene gak apa-apa. Kuwi pamane dil-dilan kuwi nek regane 100 enak ya. Mas balik nama sak anunane yo 1 juta nek. Yo mamane iku lho mbok nek dienggo balik nama terus pajak penjualan pembelian di sekitar 100-200-an. Lah yo jane yo wis kene yo wis. Aku yo wis mikir yo wis alah ulane arep iso iki apa saulan 2 bulan 3 bulan iso lah mbok ngono kan. Tapi yo diklumpuk-klumpuk ngene. Tak utang. Dhe buyuni dhe indah. Wes. Tak utangno duit mae guys lek habis. Ya wis lah. Ngono guys yo. Iki mau yo sing ngongkon yo sing duwe, Ger. Bukan keinginan kita enggak. Keinginan kita. Jadi awakmu nek komentar ya sing apik-apike buke anu sanjung-sanjung kono omahe apik ngono ya. Aja mbek elek-elek ngono. Kene menandakan membuktikan awake dhewe iki berani berbuat juga berani bertanggung jawab. Kene pun juga oga bakal dikasih omong kan wedi enggak. Kene juga mempertanggungjawabkan apa yang kita bicarakan. Lah dene yo meneng YouTuber kudu wani tanggung jawab dene ngono piring. Lho sanggup Bu jenengan ngomong napa lho. Keluargane kula mboten selak bakalan. Napa aku marahi anakku. Hayo diadepi. Ayo di anoni wong pengen sembuk gawe-gawe dhewe. Gawe-gawe dhewe. Aku ora bakal wedi. Aja wani kok wong tuane tok. Ngono aku nek marahi anakku ya. Ora, aku wong goblok lah aku tetep wani kok. Wani bener lho guys. Wani ki wani bertanggung jawab. Wani ngomong dhisik, ya terus wani apa jenenge kuwi. Kongkon tantang ngono aku wani lho. Ayo wanine kaget tinggal dikandani. Aku ngomong apa le? Rina, Pak Rina. Lah kok dia ngomong apa? Omong yo ku mau. Wes, minta maaf ya Bu ya. Wes, pokoknya untuk teman-teman sepengen tumbas ya ndang tumbas. Aku dan istriku enggak jadi beli di situ. Karena ya wis kedowo-dowo ngene. Ya kedowo-dowo ngene iki terus terang aku mumet ya guys. Ya beberapa kali videoku apa jenenge karo beliau iki
Dia ngono sih guys, aku dikon delok ya wis aku tak delok ngono to. Dia kon delok ya wis delok, aku ngonten. Delok dikon hapus. Ngonten dikon delok dikon hapus. Kan ndek biyen kan wis anu mbok dikon hapus juga. Ngono to dikon hapus juga. Ya wis, apa jenenge tak hapusi. Mesti anggere aku nge video mesti dihapusi. Nge video dihapusi. Dikon hapus yo nggak. Kan aku terus. Yo wis naik guys. Awak dhewe. Engko kon hapus neh. Ya ora jare kon nggih klarifikasi, saiki bingung neh dikon piye. Piye lah jane iki? Ora lah. Dikon ngapusi ya wis mau tak blokir ale nomore ngono ae. Angger mumet-mumet aku wis gak pengen berlarut-larut lagi mbek wong guys yo. Aku iki pengen tuku ngono. Lu tuku jadi konten Mas ngene-ngene. Lah piye awake dhewe iso nuku ya kok konten e ngono kan. Wis lah, ngono guys ukurane lagi Bu nggih. Minta maaf Bu. Kula paling mboten pendidikan, mboten sekolah. Mayat yang goblok pancen Bu. Kula akoni Bu, nek jenengan mbok kon nunduk-nunduk atau nyembah jenengan nggih kula sembah, kula mboten enten niat jatuhke jenengan enten perintah kurangi wawasan kula gobloke kula Bu nggih sekurang-kurangnya sing kathah. Muga-muga pemirsane aja sing ora-ora yo nggih ben padha amane aku yo jan iki mbok komentar iki piye lho gak piye padahal komentare paling yo ojo iku Mas. Hantu kuwi ngono kan. Terus rumah negara kuwi Mas uga iso yo kabeh anu guys. Kene nek duwe semuanya bisa guys. Ya mungkin wongnya levelnya sudah seperti itu. Zaman biyen kae mbok yo kabeh bisa nek duwe bisa diatur. Ora kabeh kan saiki zamane, mbok ket zaman biyen sampai zaman saiki kan gak ngerti. Peraturan ki bisa dibeli nek Indonesia iki. Ya ora. Nek Indonesia guys banyak ngono kuwi. Ya ora. Ya wis. Ono proses perane Bu nggih. Sama.